Iki tak golek isi bahaya. Dari bapakku tidak pring-pring tapi ngendi. Gak tahu ketemu. Malah aku golek orang-orang dikira wong-wong aku iki. Kok golek jangkrik. Iki to kae. Kon kene ya. Tenan rek ya kae. Kok ana wong putih-putih. Oh bae maksud bapakku ya kae. Arane ya. Ora go popo iki. Bismillah. Not kayak apa-apa. Bismillah. Tak rasake rokokku rasane mulai beda. Ketok ana wong meh teko rene iki. Iki nggo rokok apa ora iki? Jo, rokok iki rak tau sontek. Iso nggo kanca aku nek bengi. Ora gurmaan gedang ngene tok iki, seprono-sprene. Ilmuku yo sampe ngoyot kabeh. Nek rak gedang bung wis ngono wae. Wis nguyuhe sampe pesing kabeh. Iki ana menungso teko iki ketoke. Ambu-ambune. Gatel ambune. Ketok ngkule aku ora tau adus. Jebul ababku dhewe. Tak kira menungso teko. 15 tahun rak sikatane. Isine montal gedang, gudal tok isine. Kalang. Mbak oyot kabeh niki metu ku piye ngene. Ngopo kowe le? Ngopo kowe le tekan kene? Halo, Mbah. Kowe sapa? Aku Joko Kebal Paidu. Jenenge ora enak. Jenenge bapakku kok. Tujuanmu rene napa? Tujuanku apa yang dari sakti kok jenengan, Mbah. Pengen dadi wong pinter. Dadi wong pinter. Sekolah. Kene wis topo ngene terus ora pinter-pinter kok. Kok teko aku Lu jare pinter. bapakku ning kene pinter Pengen pinter ya sekolah. Dadi sakti aku pokoknya. 9 tahun SD, SMP, SMA, pendidikan wajib. Lah kowe we potonganmu ngono tok. Paling guru kelas 6 tok. Ngawur meneh, Mbah. Nek sekti, ilmu apa sing mbok karepke? Ilmu sing ora tadias. Tedas piye, Mas? Ora tadias. Diapake wae. Macan ompong. Heeh. Dial-dial kae. Sembarang, Mbah. Sing penting sakti. Sekti iki berarti Sakti mandraguna. kowe arep ngelamar anake wong apa piye? Kok sekta-sekti kowe? Iya, kuwi paling tujuanku. Tapi kan Kowe mbek meh dadi mlaku, Mbah. gali apa meh ngelamar anake